kecelakaan truk cabe. Mana sih keceplok ini kok? Iya, ini kita belum motor cilik tapi ini belum. Iki wis telepon ana ing opera. Ya urung ya. Iki sing melo sing adewe ngoper anu wingi lho, Om. Apa? Unggahno wingi lho, rewang iki anto iki. Lari Trenggalek koyo ngene. Lu ngirim dadak ngono ae iku. Thank you.
telepon ana ing ngoper ah. Iki sing melo sing adewe ngoper anu wingi lho. Apa munggano wingi lho, rewange iki anto iki. Lari Trenggalek koyo ngene. Nang ngrem dadak ngono ae. Oh,